Nadyan aku bocah gunung dang banget dunungku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra ora yen bakal kelakon perpisahan karo iki ya mbeksa ngono kok ya lungguh to Lek Men. Iki esek to. Sone kok penak men iki sone sapa to Lek iki? Sone loson kok. Oh, iki nganggo sone Lek Loso to. Horizon. Alah, lah iki engko lak ya jenenge ra bayaran ya. Kandhane. Anggone kabeh iki sing digawa karo Mas Loso iki genah disumbangke wong sing ndeke Mas Surat iki dulure. Lah iya to. Ngono kok bungahmu ra jambak. Oh, aku ki bunga. Aku ki jenenge nek wong kancane wuh dijawil ngono seneng kurang jambak. Beda karo aku. Piye? Aku mangkat ngemsi iki timbangane ning omah diseneni bojo. Ngono. Dadi ki mau budali mergo ning omah. Mergo nek ning omah diseneni bojo, aku seneng diseneni wong daerah Karangturi kene. Bang seneni Pak niki mengke ya Pak ya. MC-ne mang unek-unek. Bahasa Jawane sansekertane bahasa Jawa anu apa mau? Sirah mau patak. Oh, bahasa sansekertane patak. Patak. Oh, lah ya mulane nek sampean iki nek ngadeg aja ning kene engko ndak patakmu ketiban. Nah, ngono. Ketiban tipi ngono to? Bener. Eko Wahyu bahasa sansekertane sirah kuwi patak. Iki Bapak Guru. Iki marai salah kaprah kekrek sisane engko. Lek men. Apa kowe ra kelingan Laras dalu menika live streaming sinarengan video syuting Putra Bujangga. Mila lagon langgam bocah gunung katosaken dumateng Mas Koco ingkang kagungan rumah makan masakan Padang. Jalan Pasar Masaran Plupuh. KM Gerdu Listrik. Nadyan aku bocah gunung
sinden jenenge Rini Epeledut ki bocah ya ayu. Cara carane ya swara ya etuk. Amin. Carane nggo nyandang panganggone ya genane ketok pantes. Amin. Nek kok ya randang payu-payu iki ya ngopo. Ora tak dol kok. Ora Wong kok tak dol. Wong kok do diingu bero to. Lah nek umpama tak dol ya payu wingi-wingi ora tak dol, Lek. Ora kowe mane-man suket kuwi lho. Gak apa-apa. Kendalanke mbuyur sing ndangir-ndangir apa piye? Apa matur karo Pak Lurah Sepuh, Pak Biarto kae. Ngono. Hidup itu cari bahagia. Si mending sampe nyawang aku bahagia lak wis seneng to. Lah sirku kira yo. Apa mesti nek aku rabi ki terus aku bahagia? Jenenge Wis wong seneng tuwa, nyawang aku nek ra kira yo bahagia. mesine ki yo piye to piye carane wong anak wedok. Ya. Gak apa-apa, wong tua aku ora apa-apa kok, aman. Golek kene nek arep kan golek yoga kene nek arep pengen ngenes muridmu. Kok ngenes ngapa? Kok sampe nyepelekke yogane modal lho. Lho, iki sarjana kabeh. Guru lho kae. Kae guru kae. Lah kadekmu kelas jenuh ya, Pak. Sing ngadeg kae guru. Terus kuwi ya guru. Sing ngendangke dosen kok jenengan nyepelekke lho. Arek sing nabuki guru arek profesor arekan meteor. Heeh. Ning tetep panguwasa bengi kalah karo aku. Kok iso? Ha sing mimpin iki aku. Sing mimpin muda iki? Lah, Bengi iki? maksudnya mimpin hiburan pada malam hari ini kan seorang MC namanya Michael Simon. Ayo wong jenenge sampean kitik rene kon mimpin. Rumangsane po dikon turu. Lah iya. Dokter Andes Juwadi ngono. Lah iya, Dokter Andes Juwadi. Kae Dokter Dwi, rumangsamu. Piye iki? Wah, sapa? malah. Lah, kae nek anu dosen Waloyo lho, piye ki? Kan mangsamu S2 kok nyepelekke. Aku mung Lah iya. SPD, Waloyo ke sarjana. Seni. Sarjana sastra daerah. Heeh. Aku SPD. Apa? Sekolah Perdodel. Kono iki dadi muridku saiki. Kae sing pojok kan rumahmu ketok cilik ngono kae. Kae Ustad Wakidi rumah. Ustadz Wakidi banci ya iki. Kok iso banci ora. Oh kok ya sing gender. Oh, sing gender iki Habib iki keturunane Habib. Oh, Gus. Gus Febri. Tunggale Habib Firmansyah. Lah ya kok aja sekali-kali nyepelekke yoga to, Lek. Yoga ki rumangsamu jenderal enek ki yo an. Jenderal sapa? Jenderal Wiro. Lho kae sing enong. Aduh. Ya aku sakmene iki tak wedeni bi pancen yo kaya sing enong kae. Sing enong kae. Ayo kan. Mergo bayarane iki po jek kurang. Jare kon ya anake kuwi ya kuwi wae ngono jare. Apa kowe ora kelingan omahku ana
adik-adik yang dari SMK Tanon ya. Iki terane sinden saka Kuwu. Terus iki sinden saka Mbruk. Mbruk Jatiyoso. Terus kowe sinden saka Jenar. Lah, iki saka Lor Purwodadi kae iki. Suru. Saka Suru. Yo. Aja wedi, Nduk. Ngadep. Ora gawa apa-apa. Male
setar sana Malik Dik pasta nggenira Dek mau bengi terus montang manteng tanpa turu atiku tansah lisian amarga bubar semati mutiara deg-dege lancar kuning aduh mangkene rumangsaku tata karo milang-miling tak amin mung tansah ngece sing teko jebol si kucing ayo yo Dek mau bengi terus montang manteng tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar semati mutiara deg-dege lancar kuning
Darah tayub enggal mriki. Kali kawat diuntir ngiwong yen ora kuat tak tinggal lunga. Ora karetan ora ngedap meja gak no dadane. Mas Amit-amit bocah saiki gak payu rapi trimo tanggane. Tresno sesijuman. ora enggak Pak sesijuman. Luwe becik patenono timbang perpisahan ring setiakan sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwa lan Liwat kincanging alisna kamasang glandang rasane atiku nadyan wis lingser yuswaku aku isih mampu ngladeni solamu nadyan kowe bocah gunung nadyan bocah gunung paduka anyrimpong jiwa ragaku kok kurang kehormatan mambrong rubuh antya pinjo. Lah niki pripun? Mudangan wis diaturke baca kene tresno sesiman. Lho kok ora ndadong ngateke apa sindene kurang. Gose urung anget lek. Nek sindene kurange perlune sinden tayub jibuke kok Ponorogo gendi ya. Oh iya iya. Ya iya genah. Iki yo Sinden genah tayub iki. kok Ponorogo lah dikatisen. Mulakno ndang dekno ben rada anget. Lah iya. Kok sinden sing cilik-cilik malah piye? Ya donke gak apa-apa, gen latihan kendel. Jenenge belajar. Anu purun to? Oh nggih. Iki mau to, Mas sing mburi iki ngetike adike iki to, Tang. Isik cilik Mas kuwi isik cilik. Isik cilik ya. IJSMA. IJSMA ben lulus sik ya. Ben latihan ben pinter sik. Delok kowe wis dilirik wong kene. Iya ta. Urip ya bener ya. Urip Urip apa urung ta? ora oleh yo mati. Urip ana kutha gedhe gawe tak tukoke ana sak isine gawe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke. Matur nuwun juragan bis. Yo. Laron cokek mania ya. Lek jebek ndi kirung ketok iki. Gambar rebo. Mangga. Mbah Dalimin. Oh.
ayo mas iki piye ayo mas iki piye jalani lemas kowe gotong royong nyambut gawe Gayane Karno ya la romo ya mas tembok teng jalone jare kapok kok njelo meneh kaya ngene layangan mono dasaran tang bolae dawa kaya ngono wong lanang Mami mono catur dasaran teng ning wong wedok Jawa ya la rama ya mas pipimu ana upane atimu piye rasane tukokno mas oleh-oleh jaluk apa rin yen gak sapi aku ya mo takokno mas nganti jeleh nek Rasetyo Putri aku ya mo ya Raden kayeme kuning ayeme yen wis sumanding penake tandani kok mas penengane sapa to iki udah laras ngono kok tembok teng jalone jare kapok halo ya la rama Raden ali-ali mripate coklat tak tresnani donya akhirat akhirnya tak ngandar minggat ora ya mosok ditinggal minggat ompae terus ing kedanan pupus gedang raja dasar bagus tur prasaja sing jaluk bakso Kendari Pak Wardi Bose Setia Putri nggih wilujeng midhangaken Pak Bos Pak Nardi Dimas Gono yang di Jakarta Mami Ase Tace yang di Taiwan Mbak Esti yang di Hongkong Pak Budi ya le ya sapa sing ora kedanan mripate blalak awe-awe iya kagugah rasa atiku yen anyawang asal lan guyumu sayangi anakku loro wis randa kena cekak kembang desa apa bisa keteretan amang putra urip bebarengan ya aku kedanan Rino Mungtan saat keningan kedanan prawan ibarate kodok muntal bulan
setunggal mbok setunggal. Pokoke yaketan iki bagiane sing sepuh-sepuh se. Hei sing nom-nom luwih-luwih bolo-bolo saka pemburu sinden. Pemburu sinden dan joget. Mbok Mas Parmanto. Nah, Pak anak Parmanto, Pak Boyong. Piro? Boyong. Gede tok. Parmanto. Oh ya. Oh ya. Mas Pardinen ke lungguhe rene. Yo yo. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, miring ngetan lancir kuning gorebutan. Ayo Mas kijing miring, kijing miring, bal-balan kaos biru, galugalan ojo ditiru. Mas kijing miring, Ayo. kijing miring, timun dires-ires, ngalamun ra Wes, wis. Ayo Mas kijing, ayo Mas miring, bayame kuning-kuning ge. Ayem yen tansah nyande. Ayo dek jengki miring bayam. Dunak neng Madiun. Ya piye Joget ki? penak emo medhu. Ayo dek lah kijing miring, kijing miring, pupus gedang raja, dasar bagus sugih bondo. Mas kijing miring, mas matur nuwun Mas, blarak disamperke. Omahe loso cedhak ora ngampe. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, suket telus kudanan sore. Apa kuwi? Dinengenes mikirne kowe. Mas kijing Abar Mas metune Petruk duwe utang ga iso mbayar, ngenteni payune barang metu. ijo siji apa loro, pilih siji gadange jati. Aja loro, pilih siji sing gemati. Ijo godhonge sawo, godhong sawo suwe pinggire.
ketepun dateng ijo-ijo. Deg-degan deg-degan aniku deg-degan nalikane aku krungu kabar ora nyono aku ora glegewo apa bener sliramu jare pisahan. Aja gawe gelo atiku ning Semarang Mas tuku selendang biru aja sumelang nadyan aku janda baru live streaming Putra Pujangga sebagai balon Mas Sastro, Mas Randy, Mas Vino, Mas Sutarjo PG, Mas Tarno, Mas Benigli, Mas Sudi deg-degan deg-deg deg-degan deg-deg deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabar ora nyono aku ora glegewo apa bener sliramu jare pisahan.
Satur Mas Anas. Ya, Bos Wardi, Setia Putri, Mas Budi Coca-Cola, Mas Harno Bebek. Wilujeng midhangetaken Pak Nardi, Dimas Gono. Buat dulur-dulur pasukan jepit. Ayo Pak Jejebek ya. Ya Mas itu. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing kayang wagi nambahi kesing ati iki bepujan ing ati ning endi aduh wong manis kang tak ati-ati. Wong bagus aja sirane longso. Aku takon gendong tresna. Lelangan asmara gawe sewu rasa nambeni atiku jiwa. Kang Mas tentrem atimu aku sedang ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresna suci manggiarayu. Hai Muda laras putra pujangga Barisa. Oke Mas itu masuk. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing kayang wangi nambahi kesing ati iki bepujan ing ati ning endi duh wong manis kang tak anti-anti. Wong bagus aja sira nangsa. Aku teka gendong tresna. Lelangan asmara gawe sewu rasa nambeni atiku jiwa. Kang Mas tentrem atimu aku sedang ngenteni
Apa titu, apa tiku,
ana. Bek bek. Jebek. Lali. Kutha Ngawi jebek. Metes Brebes milih rasa ngangat yen katonpan tanpa patut atresnanku rinang gugur baning pasti joget putra pujangan joget sikile joget anak buahmu ramanat ayo joget sikile yo le yo ora krasa lotu metes brebes mili sing mili ki ora loh lah iya ya ta lek nanti dulu brebes rasa yen katonpan selendro loro jograk penjalukane bakule bakso kendari raketan sak pupuh jograk oke ada Mas Jebek juga masih ada Mas Pardianto. Loro jograk kowe paten ayo tenang ora apa-apa yen aku nandhak asmaran was pandakno perjuretmu kalaparan karo pae kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkuk perang iki kanggo kudu rong rampung bela pati Kang Mas Prabu Gupala kang wis sedo labuh ing wana segara
tobat kowe wanita keparak karo anake sing akur. mangerti yo yen aku lanang jagat Iya iya. putra ratu pengging Prabu Damarmaya Dan duwe momas. aku duwe aji sekti dasar dawa Rono jongjang manut kena pun. Joko Bandung aku duwe bebenah. Anak sewu sewengi kudu dadi iso ora sudi Bandung kok lemah. jebet